Prang wong aprang kasangsaran wong aprang yen kasangsaran nuwun sewu ndatosaken kagyat manah kula menika mboten pangling kadi Iwang Mikula Narada kencang warudayang mak papong bolong kali cedhe sapa sing gawe ya Sedewa Ulun Bathara Antrada nuwun sewu panjenengan menika Jawata lah kok lenggah wonten telenging wana sik kowe tak jarwani ya nggih iki mau nggon tumapan ning tengahing wana iki mau durung suwe merga ulun lagi wae mudhun saka ing kayangan geger ke taman gara-gara merga kita ngrasani yen to bakal golek dalaning pati wis dadi tekade ngantep kita yen to ora manunggal kalawan para Pandhawa luwung baya tekaning pati aja ngono Sedewa kleru ya nggih iki pancen dadi lelakon kita wis kinudrat marang panguwasaning para dewa pinesti marang panguwasaning para Jawata kita pancen kudu nduweni lelakon ing kaya mengkene iki ning dewa ora bakal banjur wegah ketulung marang jeneng kita. Lajeng parang paduka pulun kados pundi kula cumadung dawuh, kula kedah kados pundi. Kula sampun boten dipunakeni dados jangkeping para Pandhawa malah Kakang Mas Jodipati semunipun sampun mentala dhateng ing rayipun Sedewa. Kosek, ora kok tegel karo kita iki ora. Werkudara ora bakal tegel kalawan jeneng kita. Ya mung merga nggon kita ora manut kalawan kadang kita panenggak pekasan, Werkudara mentala nundung kalawan jeneng kita. Inggih pulun. Lah kita aja mati. Yen kita mati tegese Pandhawa kuwi gotang. Yen Pandhawa gotang ing wis rinantam tarik kodrating dewa bakal gagar wigar tanpa karya. Inggih. Kula namung ndherek kersa paduka Ewang Adipa kula. Nah ngene. Ulun diparingi wujuding gendhaga. Gendhaga iki isining wujuding busana. Busana iki kita agem. Lan kita aja lunga saka negara Ngamarta. Sawise kita nganggo busana iki mengko, apa kang dadi karep kita? Ulun percaya kita kuwi wong pinter Sedewa. Kita kuwi wong wasis, kita kuwi wong wegih. Petungen dhewe sarta pikiran dhewe munggo. Apa kekarepaning Hyang Jatimurti paring sandangan kalawan jeneng kita? Mekaten Bu Kulun ya. Menawi tela mekaten tumpun kaparingna badhe kula tampi tampanana nggih. Lan agemen busana iki ulun kondur makayangan lho nggih sembah kula ing nderekaken jengkar paduka Hyang Adipa kula ya Sedewa. Gendhoga tak ingok wujuding sandangan jumbo kan ngendikaning Hyang Bathara Narada. Ya, sandangan iki bakal tak agem. Sawise aku nganggo sandangan iki, aku bakal mbudidaya piye supaya ora adoh-adoh kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Sartane aku ora pisah karo kadang-kadangku pepundhenku para Pandhawa liyane.
kajarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya Wisnu Pratenta Wisnu Pratenta Wela dalah lah kok dadi wujuding sandanganing Nalindra mongko bareng ndak agem lah kok iso pas kabeh ora ana ingkang logro ora ana ingkang sesak yen ngono iki wis dadi dawuhing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah aku kudu iso golek lelakonku dhewe ya yen to pancen kaya mengkono jagat Neksenana aku Nalindra kleyang kabur kanginan dudu Raden Sedewa nanging Prabu Pandhuasmara niatku mung bakal praktek nang negara Ngamarta gandeng aku kuwi ratu ing durung duwe garwa mongko kepengin banget aku nambut slaning akrama mengku sawijining wanita mongko ora ana lenging cek aku nggonku kepengin mengku garwa kejaba mung putri saka negara Ngamarta ya kuwi Dewi Kunthi Talibrata yen aku tekan negara Ngamarta nglamar Dewi Kunthi mesti Raden Werkudara sak kadang-kadangane mesti padha duka kawan aku iki dadi jalaran nggonku bakal males mudi tuwa lara wiranging atine Prabu Pandhuasmara leganing atiku Sur tambur nyang suling pepandhen dalutak liwat bandera kakandha warna-warna Indra Jala Triana Sri Kawuryan kepareng yang putra Pringgondanipun Gatotkaca Cemadung dawuh Rama Kyai kula Cemadung dawuh War Prabu Mandura kula paring kemutur ing Jangkar Bumi Menonturja Cemadung dawuh Rama Kyai kula Cemadung dawuh Pakdhe Mandura eneng apa Bapak Werkudara ngawe anak-anakmu kabeh anakmu Antasena nyadong dawuh
Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Dik? Kowe tak awe iki sejatine bakal nampa pakaryan. Aja ngarep-arep ganjaran, nanging bakal nampa kewajiban. Kewajiban kados pundi? Nggih, kewajiban kados pundi, Wong? Kewajiban apa, Dik? Kowe tak kandhani ya Gatotkaca Antarjanasena iki mau jroning Pasewakan Agung, awakmu Mandura prapta ning negara Ngamarta. Ingkang wigatine nyuwun senjata pitulung kalian wong atuwamu Pandhawa yen to negara Mandura ketaman pegebluk. Monggo bareng aku ngatas lawan para dewa, pagebluk mau bisa waluya nirmala jati temah mulya yen to Mandura ora ketang mung telu kedheping paningal linenggahan pusaka Ngamarta pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada. Mula pun Kakang pun wong prapta ning negara Ngamarta mau ing wigati nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Kabeh Pandhawa wis sarujuk, kabeh Pandhawa wis cocok sarta wis mathuk. Ya mung emane pamanmu Bumira Tawu Sedewa ingkang ora cocok lan penemune wakmu ing Mandura. Gedhe cilike nggondheli marang pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada. Saka wangkot wangkale pamanmu Bumira Tawu wekasan dadi padu karo bapakmu. Mriki salajengipun sawise padu saya gedhe kamurkane wong tuamu wekasan lali Purwadasina. Pamanmu Sedewa ditundhung lunga karo bapakmu Gatotkaca Antarjanasena. Oh, Pak. iya. Mak jere tok tundhung lunga. Iya. Mergane Wah, wani karo aku. Aku wong tuwa nek diwaneni karo bocah. Wah, aku ora seneng. Luwe becik tak inggatke saka Ngamarta. lah terus iki anak-anak dikelumpukke wigatine Goleki Sedewa. lah Ramutu kuwi jenenge. Kuwi jenenge ora mutu. Ora mutu piye? Kowe sing nundung kok anak-anak sing dikon goleki. Nek kowe sing nundung lunga iki goleki dhewe, rasa njaluk bantuane anak-anak. Oh ya anake sapa? Anakmu. Kongkon wong tuwa kok malah wangsulan. Nek le kongkon kuwi sing apik, sing becik tur bener, aku manut. Nek kowe kongkon, kowe nundung Mak Cilik Sedewa, terus bapak ngetapi anak-anak kon goleki Mak Cilik Sedewa, tegese kowe iki gawe perkara ning ora gelem ngrampungi. Wah, Betul. Ora weh iki dirungokke tenan. Aku ngomong apa anane? Terus saya aku tak takon karo kowe, le goleki nek ndi wis coba. Sing jeneng wong minggat ki ora ninggal alamat, sing jeneng wong minggat ki nggone ora iso dipesthekke. yen perlu munggah gunung. Majing telenging wana digoleki. Janji ora do nemokke pamanmu Sedewa, aja telakut wis lak deploki sirahmu. Lah, tenan ora. Iso yo elek meneh iki. Bareng ora ketemu kok dideploki. Nek cetha alamate Antasena Makmu Cilik Sedewa ning kono, ning jalan iki, RT iki, RW iki. Tak parani bakal tak jak kundur ning Ngamarta. Gandeng alamate ora cetha arike. Mbok kaya kakangmu Gatotkaca Antarja kae. Bangun miturut karo wong tuwa. Wah, ngerti kaya ngene. Biyen arep metu tak lebokke meneh. Atene nek plebeken kowe iki aneh ora. Ono arep metu kok dilebokke meneh. Ngerti wani karo wong gerang ora sudi aku ngaku anak karo kowe. Jangan salah. Kok kowe ora gelem ngaku anak karo aku iki sing persis bapak iki meng aku. Bapak ora iso ndodok, aku ora iso ndodok. Bapak nganggo kuku, aku ora ketang cilik tur ngetel ya nganggo kuku. Oh, bapak ora iso basa, aku ya ora iso basa. Kuwi jenenge aku anake bapak sing tus. Ning saiki Werkudara kok duwe anak sing duwe tata krama unggah-ungguh. Kakang karo Kakang Turja kae sekali-sekali cek DNA. Kaya anake bapak apa dudu ora caturan. Antasena aja gemremeng. Wis to Dik nggenah karo bapak. Ora perkara gemremengke ora nek nggenah karo bapak. Ning iki kok didhawuhi supaya goleki mak cilikmu Sedewa. Ya, engko bakal mangkat. Ning aku tak ngomongi karo bapak nek apa sing ditindakake bapak kuwi jane ora bener, jane ora pas. Sing gawe perkara bapak kok sing ngrekoso anak-anake tumrap aku kuwi jenenge ora adil. Nek pancen wani gawe perkara ya wani ngrampungi, nek didhawuhi karo Puntadewa kon goleki nyandi Mak Cilik Sedewa ya goleki dhewe, rasah dadak dawuh karo anak-anak.
Rekat lampahing rata tanpantara prabdeng sukuning arga Ram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos jumangkas sang para putra Jodipati kedadak prataning Sang Prabu Pandhawasmara ingkang wantun minggah madaning bangsal pengrawit akarya kaget nata mandura miwah Raden Werkudara wau. Kahangro sesumbar lindu bumi goncengku maludo kuntur ketur lumembak penyu kang kumambang lho iki sapa wani mlebu kedaton negara Ngamarta nuwun sewu sinuwun ditepungake wae yen sampeyan durung tau ngerti kelawan aku Nalindra Klihang kabur kangenan. Jejulukku Prabu Pandhawasmara. Prabu Pandhawasmara, ya dasar kepara nyata. Sampeyan sapa? Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Sing gedhe dhuwur, wah, Werkudara. Sing nang mburi dhewe Antasena. Mau Prabu Pandhawasmara. Wah, Prabu Pandhawasmara. Prabu Pandhawasmara. KTP urung dadi mesti ya to. Wah, Antasena aja sembrono saja iki Ratu Nom. Ayo Ratu Nom. Wis takonono. Pakde takonono karepe apa? Prabu Pandhawasmara. Ana marang. Kowe wani ngadhep ana ing kene wigatine apa gage? Yen pancen duwe wigati karo Nyai Prabu Darmakusuma mengko bakal tak arapake. Nanging yen cukup dirampungi dening Baladewa, kowe kandha, kowe matur marang Baladewa. Ngene sinuwun. Prataku ana ing negara Ngamarta kuwi yekti ngembandhawa timbalaning para dewa. Aku kuwi dadi ratu nanging durung mengko garwa tegese durung nyanding Prameswari. Mongko dawuhing Dewa Cetha, aku bakal dadi ratu ingkang kuncara kalukengrat jayeng bawana lamun aku mengko putri saka negara Ngamarta. Lho. Putri saka negara Ngamarta? Iya, dasar para nyata. Putri saka negara Ngamarta kuwi sapa sing bakal mbok boyo marang negaramu? Putri saka negara Ngamarta jumbo kawan dawuhing dewa. Aku bakal dadi ratu kalukengrat lamun aku kudu bisa mengku garwa ingkang wewangi Dewi Kunti Talibrata. Ratu Majenun. Wah, apa jagat iki mung sak godhong kelor. Ratu Nom kok gayuh karo Dewi Kunti. Kandha wibuku kuwi wong wis tuwa, wis tuwek arep dipek. Pandhawasmara, ana marang. Apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu? Yen to Dewi Kunti Talibrata kuwi wis keladuk yuswa. Kowe tak kandhani ya kuwi ibune para Pandhawa. Aku ora peduli. Gandeng iki dawuhing dewa, najan ing bakal ndak mengku garwa kuwi wis keladuk yuswa ning aku tetep bakal mengku garwa Dewi Kunti Talibrata. Mau kang saka kowe ayo. Yen ora gelem menehake Dewi Kunti Talibrata aja takon dosa. Ngamarta tak gawe banjir getih leganing atiku. Wah, Antasena bela dalah. Iki sapa iki? Antasena. Antasena kuwi sapa? Putune Mbah Kuntri. Sing arep topek. Lho. Putune
gedene semene iki. Heeh, mula bayangno dhewe. Dewi Kunthi kuwi wis sepuh. Mbaya golek sing enom. Ora, aku ora bakal gelem dhauk karo wong wadon. Liyane Dewi Kunthi Kalibrata Kena tak elekke ora? ora. Kena tak kandhani ora? Aku ora bakal yo dipenggak dening sapa wae. Nek kowe ora kena tak kandhani, mungsuhe dudu sapa-sapa. Ning Antasena. Lho, Kowe wani karo aku. sing tawet dene apamu? Endi papan wanita kadhejan? Wah, kene marganing pati mubarak. Iki karepe piye ana wong kok digo mlayu adoh banget. Lemu entuk sandangan endi, Lek? Lho. Entuk sandangan piye? Ora, aku takon tenan. Lemu entuk sandangan iki endi? Wong nganggo jenggot barang aleman. Ora dalah. Wong ora dicukur rak kelabang. Lho. Nendi? Oh, ora kowe ngerti karo aku apa piye? Ngerti. Nek piyai semono kae do ora ngerti karo sampeyan. Wis jeneng member. Ning nek aku aja tok apusi. Kok dadi kowe seneng karo mbokmu dhewe iki piye karepe? Hah? Anu apa jenenge iki? Putus asa. Ora. Diputus yangu terus kowe arep ngepek wong tuwa. Ora. Lah ngopo? Kowe harus diceritani karo bapakmu to. Monggo aku kon goleki sampeyan. Lah iki ngene. Pancen dadi nyaku males lara wirange atiku karo wong tuamu. Nek kowe ora trima, kowe arep apa? Trima wong kabeh mau lupute bapak. Upama aku ora trima, mesti sampeyan tak ajar. Ning gandeng aku trima, aku mau lagi nyelekke bapak ning bapak wangune wis wangkot atine ra gelem dilekake. Lah terus? Lah terus karepmu? Aku tetep arep mboyong Dewi Kunthi sing wigati ngapokke wong tuamu. Oh iya. Ning gawe iki do mlayu iki sapa? Gatotkaca Antarja. Lah terus piye? Nek nganti kowe diwajar, aku kelangan. Lah terus karepmu? Ngene wae. Iki do apus-apusan wae. Apus-apusan piye? Aku tak mlayu rono karo ketoke kaya wis gelut karo kowe. Mengko aku nek nang ngarepe Kakang Garukaca ditakoni karo Kakang Garukaca Antasena wis perang, aku tak ngaku wis. Lah terus raimu isih utuh, durung taturut, kok tak jebles-jebleske wit rasa kuwatir. Sing baku iki sandiwara. Sandiwara? Heeh. Wis ngono wae ya. Ya wis kono mlayu kok. Engko nek kowe tak sumbari, kowe cukup muni, lho, Antasena isih wani karo aku. Aku semau wani wae. Terus kowe muni, tak sepatani lempoh, engko aku tak ambruk. Ngono? Ora nganggo perang, kene iki nggone wong perang. Awak dhewe golek lakon sing kira-kira ora ana perange. Tur kepenak ning nglakoni. Ngono ya Antasena. Heeh, jungkir balik kene iki nggone. Balik jungkir kene iki ya nggone. Tiwas pamer malah kewirangan. Ya wis kono, aku manut karo kowe. Ya, wis ngono wae ya. Iya. Aduh, Kakang Garukaca, ketiwasan Kakang mati aku, Kang. Dimas, wah kedrawasan gak? Kedrawasan piye? Jebul ketoke enom cilik ning digdayane kliwat. Nyatane tak ketok kasudebianku, tak ketok aji jaya kawijayanku, ora menang karo Pandhawasmara. Watak putraning Jodipati aja duwe rasa kalah yen durung tekaning pati. Arep tak antepi. Aja gawe wiranging Kanjeng Rama ya, Kang. Ana apa Antasena?
Semene kekuatanmu. Lho kowe iki bocah ngene ora jamak. Wis diajar kaya ngono kok meso isih wani ngantang. Aku gelem kalah yen wis tekaning pati. Wani kan aku Sing tak wedeni apamu. Oh, Antasena cah iki sore wani karo Prabu Pandhasmara. Tak sepatani lempo dina iki. Aduh mati aku. Piye? Entuk siji. Kowe lah, kowe kok mak klebuk ngono terus Gatotkaca mlayu. Ha yo ngene iki. Ora kesel ning entuk dhuwit. Iya Antasena. Iya. Ora samare butuh gede barang lho. Ora. Ajar ora. Asa werna-werna. Iya ora Antasena. Wis, entuk siji. Iya. Isih siji. Sapa? Kakang Antarja. Carane ngene iki wae isih payu. Iya. Sajai kok le tenanan le gelut Dimas. Ala tenanan piye aku mbelani Simbah Kunthi. Simbah Kunthi kali Brata nek nganti dipek karo Pandhasmara kowe karo aku melu isin putune wis gedhe-gedhe kok dadi manten meneh. Iya Dimas, ning sajai kowe kalah. Ora watak kalah yen wis tekaning pati. Bagus. Tandang meneh. Iya Kang. Aku isin nek nganti kalah karo Ratu wingi sore. Pandhasmara. Ana marang. Pandhasmara. Ana marang. Semene katik dayamu. Ya, pancen nggon aku semene. Nggonmu sepiro? Mulai sembrono. Semene katik dayamu. Ora sandadak mbobot mungsuh, ayo awakmu dandanono. Isih wani karo aku Antasena. Sing tak wedeni apamu. Wah, lah kowe wani karo Pandhasmara padha karo angok-angok marang neraka jahanam. Yen ngono apa kudu aku nibake daya kemanden ingkang gawe sirnamu. Ayo tibano. Luwih becik tekaning pati mbane aku kalah karo kowe. Antasena, ora lunga saka ngarepanku. Lenopane ndawuh tak sepatani ora iso mlaku lempo dina iki. Kowe lak kok nyontokno. Piye? Sukses. Lho, ngeleng wonge. Sesone iki nek sulapan ki aja sembrono. Kowe mau muni ana paran ngono aku arep guyu lho wisane. Aku dadi suaramu cilik banget. Lah bengok kok. Nek sing jeneng bengok ki nek suarane ya mesti cilik. Lah iya. Wis do mlayu kabeh. Ayo mbahmu Kunthi meneno aku. Kose sing tuwa. Kae sing nyemelangi. Aku tak rono. Engko nek bapakmu ora percaya, Resikoku Rusia. apa? Rusia. Rusia ki apa? Resiko cara bantul kidul-kidulan. Kuwi Rusia. Ning nganti kok bapak ora percaya, Antasena ngapusi hidak modal. Des wis tegakno aku. Tak labuhi pati. Ning sing tak jaluk kowe aja mati. Ora, apa anggere dicas ora mati. Kuwi aja ditokke, wis kulino. Oh iya. Kok njur didokke. Ngono wae meneh ya. Heeh. Ora nganggo perang, aku tak nyoba Raden Werkudara. Wis to. Masa dadakan kok. Enggak. Wis ngene iki wae. Ngene iki sing isih jalan. Iya. Wis kono, kowe mlayu rono. Ning rada diokahi le tatu. Ha iki wis perih banget e. Konjur diokahi le tatu anggepe sak penake dhewe. Iki rek wis tak jebres-jebreske wit barang. Main kita nek bar gelut. Ya wis ana aja kaya ngomong kok ndak bapakmu malah tekan kene. Yo, Pak, ketiwasan bawah drawasi, Pak.
Pak. Wah, tiba kelumah ning karepe wong tuwa. Pandhu asmara ampuh, Pak. Simbah Putri Kunthi dikekke wae mbangane Ngamarta iku dadi banjir getih. Wah, yen kowe ora wani mikira, tak jajale Pandhu asmara kaya ngopo kekuatane. Sare, Pak, sabar, Pak. Aku durung kalah. Bagus. Watak anak Werkudara yen nganti perang kalah pateni dhewe. Yo. Maju meneh. Yo, Pak. Tak totoi patiku, Pak. Bagus. Ayo madhep rono. Tantang. Nek aku mati, Mutar ya wis. yo. Wah. Nyemelangi. Nek nganti aku tekaning pati, Watak satriya mati bakal entuk kasuwargan yen belani kautaman, belani bebener. Tegese matimu mati utama. yo. Pandhu asmara. Ana paran. Isih nang ngono kowe. Ya isih arep ngopo? Ayo maju mrene yen manyek kowe njajal karo aku. Iki ning ngarepe bapakku. Sapa bapakmu? Raden Werkudara. Oh, lah dalah. Ayo Werkudara kon tekan kene. Nek ibune Werkudara Dewi Kunthi ora entuk kapek, kaya ngopo kekuatane Werkudara? Hak remet dadi kalah wae. Aja sembrono. Wani nyumbari karo bapakku. Wani ngino karo bapakku. Tak totoi pati legane atiku. Ayo maju legane atiku. Oh, lah Antasena bocah ora kapok-kapok. Tak sepatani lempoh mati dina iki. Aduh, Pak, piye iki, Pak? Wah. Kok ora tangi? Wis ping 3 e. Kowe yo ora tepo-tepo ya nganggo leren barang. Ping 3. Iya, iya. 3. Wis ketangi. Wah, kesel tenan belani mak cilikku iki. Wis. Bapak wis lunga. Antasena, Piye? jan-jane tak rewangi kaya ngene iki aku mung duwe karep siji. Apa? Pustaka Jamus Klimasada aja lunga saka negara Ngamarta. Mongko dikarepake dening Koko Prabu Baladewa. Oh. Oh iya. Lah iya. Kang Mas Werkudara, bapakmu wis lunga, ning nek Pustaka Jamus Klimasada ilang saka negara Ngamarta, piye coba? Apes kekuataning para Pandhawa. Neng ngono iki sing tak butuhke Pustaka Jamus Klimasada. Iya, Meneng, lenggah kene, rasa kuwatir. Wis tak lakoni dosaku, dosa tak sandangi dhewe. Arep aku ngapusi karo wong tuwa-tuwa. Nek ora ngono ndak ora rampung perkarane. arep apa kowe? Penake lenggahe mak cilik. Butuhmu Pustaka Jamus Klimasada to? Iya. Ya. Antasena piye? Drawasan Pakde. Lho, kedrawasan piye? Kakang Garukaca Kakang Antarja, Bapa Werkudara mlayu. Wedi karo kadigdayaning Pandhu Asmara. Lho tenan. Lah kok dadi ora ono sing iso mateni Pandhu Asmara ki piye? Nek nganti Pandhu Asmara ora kalah karo wong-wong Amarta tegese Bibi Kunthi Kalibrata bakal dadi garwaning Pandhu Asmara. Ha piye meneh? Nyatane ora ono sing iso nandhangi Prabu Pandhu Asmara. Lah terus aku ngerti nyuwun dawuh saka Bapak Kandha karo aku, Bapak ngendi karo aku, nek Pakde Baladewa kuwi wis rawuh ning negara Ngamarta mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada. Iya. Wis diparing karo Puntadewa. Wis bakal tak gawa ning negara Mandura. Nah iki ngene. Pusaka tak silih dhewe lho. Lho,
Arep ngopo? Mateni Pandhu Asmara. Nek nganti Pandhu Asmara iki ora tekaning pati, Simbah Kunti dadi garwane Pandhu Asmara, piye? Apa ora ngisin-isinke? Apa ora wirang? Ya ta? Apa Pak Dar maju dhewe monggo. Ning sampean ngerti ora? Aku dilempohke wis ping 5. Kowe kuwi, syo. Wela dalah, ampuh tenan. Sak ciptane dadi sak sediane ngono. Pandhu Asmara ki ming nyumet rokok kowe ora nganggo rek kok. Lho. Nganggo apa? Rokoke diwalik terus muni kobong bul langsung kobong. Lho lah kok tadi ampuh banget. Aku lagi pisan iki wong udut ra nganggo rek. Lah iki nang kene iki. Nek arep ora nar nyatake kono maju. Nek nang apa-apa aja njaluk tulung. Lah terus pusaka tak sili. Tanggone mateni Pandhu Asmara. Arep tak sile? Heeh. Nyoh, sili yo tak sileke. Ning kok nek wis mati Pandhu Asmara balekke karo aku. Tak balekke rasa kuwatir dinyo tampan ono Antasena. Butuhmu pustaka Jamus Lima Sada to, Le? Iya. Nyo. Lho. Lah kok iso? Tok wenehke aku malah cepet banget nggo ngrebut pustaka Jamus Lima Sada. Ah cerdas sih rasa ditakoni. Butuhmu butuh iki to? Iya. Ah wis ning tanganmu. Lah mengko nek nganti Ratu Mandura kae goleki, ha iki perkaramu. Sampeyan sing luwih ngerti, sampeyan sing luwih lantip panggraitane. Mangsa Baranga. Terus kowe arep ngopo? Pakde, Pakde, pusaka direbut Pandhu Asmara. Ata kuku kacete. Kaungkulan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada datan saged nglawat Nata Mandura Prabu Baladewa. Ical wujuding Nata Mandura Prabu Baladewa perjineman nggonta lumayit nengge Sang Jaramaya. Wah, mati aku. Antasena. Piye? Mula kok aku ora percaya karo Koko Prabu Mandura mergane aku wis weruh. Sapa to sejatine Nata Mandura? Lah setan iki. Sapa iki? Iki rak Jaramaya to. Oh, lah. Menungsa ora tatanan. Bejo urung digawa Pakde Mandura ya. Mak cilik. Iya aja ngomong cilik, mak cilik kono kuwi ndak konangan. Oh iya. Sinuwun Prabu Pandhu Asmara. Lah rak ngono. Lah terus bapakmu kon rene. Bapak sapa? Bapakmu Werkudara kon rene. Kandha nek Nata Mandura panjalmaning Jaramaya merga dheweke ingkang adreng bakal maringake wujuding pustaka Jamus Miang Lima Sada. Oh iya. Pak. Pak. Ngopo? Rene gandak lempo. Wis ora iki wis jinak. Wis ora bakal lempo, sampean tindak mrene. Ono apa? Tak duduhi rene to, Pak. Yo.
Ora pangling iki Jaramaya inggih Raden. Tekan kene. Kula sesinglon Ratu Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan. Yen ono kowe sing bakal ngrebut pustaka Jamus Klimasada. Nyuwun pangapunten. Pados tedaning baju barat